nampan seneng. Mau nampan. Oli guys. Di oli pira guys? Segini guys. Cilik guys. Iya guys. Itu kanggo apa mas? Iwaknya nanti kanggo apa? Digesek apa dipangan? Komodo iwak toman. Pan ora dibadog dewek. Ora doyan guys. Minimalin sama namanya guys. Kowe sing apa? Sing sama namanya. Iya guys, oli maning guys. Ide, oli maning. Ya guys. Cocok iwak cilik kan tapi ambek guys. Arane iwak apa kowe? Iwak dobol-dobolan. Iya. Dirilis ya guys, karena masih kecil. Dirilis ning ember. Oli maning guys. Ih, rupane rada wadag eta guys. Iya guys. Iki semradan lendio. Dirilis lagi ya guys. Nih guys, dirilis. Dirilisnya di ember guys. Iya, Olivera guys. Ide rupane nasi bungkang kowe. Sakile luwe. Ide. Tembe oli sakwil. Ide, oli maning guys. Oli maning guys. Ya, begini juga ikan kecil tapi cocoknya ambek. Dirilis ya guys. Yap. Satu. Tuh, mocel guys. Cel. Mocel guys. Di Bandul ya. Oh, pelampungnya ora katon guys, rupane warna. Ya anu kok. Nyong kana embo. Wis ngene ben pelampungnya katon nyong pan video pelampungnya. Endi guys pelampungnya ora katon nggih, katon. Di. Engko dong oli olan. Oli guys. Ndek. Joko to melas aku mati wake. Ya Allah, melas naneman iwake tiba. Iwake ini jenis iwak lohan. Lohan itu bahasa Thailandnya itu lau hap hap. Kayaknya kan video ini 3 menit ah. Dek. Engko durung. Sabar wong tak. Rupanya iwaknya ngumpul guys. Kurung lan. Bocah adus tambah glopot. Goblok karai